manten rabi ki nikah ki sepisan kanggo selawase rungokno kowe rung turu ta. Ya manten kawak barang. Ya kabeh lah kabeh pokoke rabi ki sepisan kanggo selawase sampean rungokne. Ora entuk pegatan. Cukup sepisan kanggo selawase. Kowe ping pira? Aku pindho aku. Lho. Ono ngandani. Aku no dalane urip. Wong iki ngandani iki dicocokne disesuekne karo awake. Contone, wong nuturi manten iki cukup goceki tembung 3 perkara. Apa, Dik? Lengo, kayu, gapuk. Apa teko enek teko lengo klentik. Lho iki ilmu Jawa iki. Ilmu Jawa ilmu tuwek iki. Saking tuweke lho, nek nggo toilet tiba ping 4. Kuwi setruk goblok kuwi ora ilmu kuwi setruk kuwi. Bir Mas ilmu tuwa, Dik. 3 lengo, kayu, gapuk. Contone, lengo. Ki nek sing siji menteleng, sing siji ndang lunga. Contone pamane tukaran, sing lanang rada panas, sing wedok kudu ndang lunga. Aja nganti tukar padu. Bentak sirah gawe kapitunane liyan. Dadi nek sing siji menteleng, sing siji kudu ndang lunga. Aja nganti tukaran. Wah, lha aku tanggoku ke menteleng terus ngene, terus pas setruke berarti lunga. Lah matane PC ae. Iya. Aku ora ngerti ae. Wong tenanan. Lengo. Mari ngono terus kayu. Nek sing siji teko, sing siji kudu gumuyu. Contone. Umpamane, kowe dadi sapa? Aku dadi sapa terserah. Yo pantese kowe dadi Mbak Rinda. Oh iya. Aku dadi Mas Wimang sapa? Mas Tris. Iya. Umpamane Mbak Rinda aku mlaku. Masa Mbak Rinda blangkonan. Lah piye ta? Yo nganggo kuwi to ben ketok radokan. Nah, iso dadi Mbak Rinda pra? Iso. Entang, Jal. Nganggo jilbab e totoke. Iya. Tangane lho. Kiting goblok. Ngene lho nangklong tas. Yo, sikile sing tengen nang ngarep ben ketok rapet. Lah, masuk. Mlaku. Alah. Lah piye ta mlakune piye, Jangkrik. Makne wong wedok ngene lho, balik tangan lho. Ngene lho, iki tenan. Nek Kakang Mas menehi contoh di. Iya. Ya, terus piye ya? Oh iya, terus mlakune piye? Mlakune enak ta? 1 2 3 4 5. Bacan persis sing ning kono to kowe. Ayo Mas, ayo. Enak ta? Jal tang ayo, sikilmu nang ngarep. Tanganmu lho. Tanganmu ngene lho. Sikilmu tangan lho nang ngarep. Lah alak kemajon lho. Oh, tak pancal tenan kowe malah sikil nang ngarep kene. Lah. Ah, wis. Ya, wis ta. Iki ora darene saiki. Sit. Lambing isor cokot. Kakean goblok. Sithik ae lho. Mripate sing tengen parakno nengen. Sing kiwa parakno ngiwa. Picek no goblok mripat ngepang kowe enek. Masih sik jawang saka ngarep kita blalak-blalak biar pet. Iya masuk. Jalan Dik, jalan. Kita kok sayek nang Mbak Linda. Iya. Sing kemayu to bokonge karo diegol ning ngene lho bokonge. Yo. Aduh. Kaya bojone bose ya mlakune. Lambe. Siti ae lek ngegol iki rada siti ae Dik. Dadi lho kaya jalan catwalk lho catwalk. Oh iya. Oh, anu. Oh iya wis iso. Catwalk. Iso. Iso. Ora iso to. Iso ayo. Aku teko. Jeleng. Aduh mlakune aduh. Lho, mlakune wong wedok nganggo irama, Dik. Iramane piye? Jarak 3 langkah gubikno rambut. Pamane ya. 1 2 3. Oh, 1 2 3. Iya, ro. Urung, mlaku sik. Mlaku sik. 1 2 3. Asik. 1 2 3. Iya, coro tumo ceblok. Orang ngelokne manten wedok kowe ora oleh. Manten wedok. Aku sebagai Mas anu Wingke. Supri. Mas Tris. Lho. Mas Tris. Iya. Mas Tris Dita. Ya, Mas. Paling tidak aku mulai saka kerja aku kan sebagai polisi. Iya. Mesti nggawa iki. Oh, iya. Apa iki? Pistol. Pistol matamu kena tanganku tangan. Oh, alah ngene lho pistol Mas aku. Terus. Aku sebagai Mas Dita. Ya, aku urung kenal sih. Jalan-jalan. Dingin. Kacu ceglok, langsung. Jimuk wong loro. Oh iya oke. Dita. Iya kakak. Aku mencintaimu. Aku sudah tahu apa yang ada dalam hatimu. Aku ingin melamarmu. Aduh, jangkrik. Jangan katakan itu padaku, Cisna. Iya. Aku benar-benar ingin mencintaimu dan aku jangkrik tenan. Aku ngomongku kapan wedoke ngomong kapan? Maksudnya aku menyalurkan rasa sayang. Oh. Akhirnya aku mantan ngono ki, Dek. Akhirnya aku terus dolan ning gunamu. Iya. Lawang. Atok. Tekek kakak. Atok. Tekek kakak. Tekek. Otok.
Kelewalik goblok, walik goblok. Kowe iki sing kotak-kotak aku sing buka. Langsung. Mulane wis di SMS. SMS langsung. Iya kakak. Ayo kita jalan-jalan. Iya kakak. Bagaimana kalau kita ke Singapura? Oh kenapa kakak? Kita lihat hewan-hewan yang ada di sana. Ah nggak usah. Bunga-bunga yang ada di sana. Oh iya kakak. Ayo kamu mau makan apa? Kita beli hamburger ya. KFC kakak. Apa KFC? Hah? Itu yang kita makanan Kentucky. Kentucky kakak. Iya, kita jalan-jalan. Iya kakak. Bagaimana kalau kita ke kuburan? Buat apa kakak? Buat ngubur kamu. Ya, kering masa manten mbok kubur mari wis dadi siji. Akhirnya dadi manten, Dik. Bengiki. Dadi manten. Oh. Antarane aku karo awakmu tirone padha. Heeh. Delalah wetonku Jemah Pon, wetonmu September. alah. Apa wetone apa ta? Ya wetone tiron nih lho. Minggu legi. Minggu legi aku Jemah Wage. Jemah Wage. Jemah 6 Wage 4. Minggu 10. Iya, minggu 5 Legi 5 10 tambah 10 20 Dik. dibagi loro Dik. 10 satuan padha gawane. aku nggawa Awakmu nggawa tongkat, awakmu bathok. lah. Ya dhewe kaya wong Ngemis no. lho mboten. Paribasane sing manten lanang nggawa tongkat iki kudune iso jejeg dadi wong lanang. cagake Rumah tangga ini wong lanang lak sing wedok nggawa bathok dadi bendarane rumah tangga. dadi daringan Dadi manten. Ayo kakak. Ayo kita jadi manten. Iya, kakak. Lung ting tak ting lung ting tak ting lung. Adik, Iya kakak. kita jadi manten. Iya. Aku nganggo blangkon. Aku pakai helm kakak. Anu gelungan kakak. Ya gelungan. ampun. Gelungan, Cek. kakak. Iya kakak. Adik, Iya kakak. aku kalungan kembang. Aku aret kakak. Kembang siji, kembang kabeh, kabeh. wong loro. Kembang-kembangan. Iya Nah, kakak. Jalan, Dek. Iya kakak. Adik, Iya kakak. aku nyengkelit keris. Aku pacol kakak. Apa Keris wedok wong siji, wedok iki keris. apa wedok ya keris ya ora Ya enek. kudu keris tapi Ora cilik. enek oh, ngawur. Jalan, Adik. Iya kakak. Kita teman-teman. Oh, teman-teman kakak. Balang-balangan. Oh iya kakak yang di depan itu. Sawat-sawatan. Iya kakak. Awakmu tak sawat suruh. Kamu tak sawat batako kakak. Biar bongkok. Mok, Kakak. Ya suruh siji, suruh kabeh. Iya kakak. Wong loro. Iya kakak. Suruh-suruan. Suruh-suruan Dek. iya Ayo kakak. kita jalan lagi. Iya. Adik. Iya kakak. Aku ngite kendok. Aku telek kakak. Au. Baunya kakak. Endok siji. Endok kabeh. Wong loro. Endok-endokan. Bar dadi manten mudhun saka kuwade. Kuwade. Malam pertama awakmu mlebu kamar. Masuk. Niki lho jenenge manten Piye, ngeten piye, niki. piye? Iki mesti mbak manten karo mas manten ya ngene iki. Mlebu kamar, ayo. Dek. Kakak, aku duluan ya. Iya, Adik. Tunggu aku ya, Adik. Ah, iya kakak. Lawangnya dibuka. Welengku kakak, welengku. Alah, boleh ngopo? Apa? Pesan. Pesanku kakak. Iya. Pesanku. Iya. Jamu dong. Iya, ya. Sudah. Yuk pintunya dibuka. Cekrek masuk, cekrek lampu pateni, cekrek lawang tutup, cekrek dikunci Dek, cekrek lho aku nang jaba lah. Lho jangkrik lara mlebu kowe. Oh. Wah, blok kowe iki mlebu. Wah. Lha Oh, nyapa nang jaba ya masuk angin. Aja dikunci sih. Aduh. Ah kakak Masuk. keliru kakak. Iya, masuk Dek. Iya kakak. Sret, sret. Bukane. Sret. Lepas baju Adik. Toro tetet. Toro tetet. Toro tetet. Toro tetet. Kakak. Toro tetet. Oh ya. Kakak jangan kelihatan ayah kakak. Nanti Pak Bambang tangis. Iya. Iya kakak. Oh. Kakak, Pelan-pelan. iya kakak. Kamu jangan gitu. Kamu jangan bilang jangan rame-rame. Iya kakak. Iya kakak. Nanti kedengeran. Iya kakak. Anu ada kucing. Diam. Kucing. Diam. Iya kakak. Masuk. Adik, Iya kakak. aku datang. Aku juga. Adik, aku sudah datang. Ambumu kakak. Ambumu. Oh gak enak Ini kakak. akhirnya Iya. itu tadi Dek. Itu tadi. Itu Jadi- tadi bagaimana? Nek sing lanang teko, sambutlah dengan senyum Dek. Oh. Aduh. Piye ta Dek? Piye ta? Piye? Guyune ya sing paling tidak. Oh iya. Iya iya. Alah, iya. iya. Kakak. Adik.
Adik, Iya kakak, sini dong. Agak dekat sini. adik, Iya kakak. sambutlah aku dengan senyummu, adik. Alah. Aku ora iso ngomong wedok ora iso. Kudune ngono. Ngono. Dadi manten kudune kaya ngono kuwi. Lengo kayu, Gapuk. Mari ngono. Nek sing siji wegah, sing siji kudu gelem ngipuk-ngipuk. Contone ngipuk-ngipuk. Memberi semangat. Contone. Pamane sing lanang pas nglokro, arep nyambut gawe kok aras-arasen. Sing wedok paling tidak ya dengan senyum gugah sing lanang. Mas, sudah jam 6:30, ayo ke kantor. Loh. Oh, ngono ya, Mas. Kei semangat. Tapi nuwun sewu, nak kula niku nuwun sewu lho, Dik. Apa? Lak manten ki lak wis ngene kan genah. Tapi sok-sok wong lanang sok-sok sing ra iso ki milih antarane gatel karo kerik jangkrik bocah ki koyo ana wong kancane ngomong barang. Kula niku lak milih nuwun sewu. Paribasan jenengan beto sinden sampeyan kathah. Niki nggih ayu-ayu ra nek. Iya, tapi aku gak iso, Dik. Lah sebabe? Ya nuwun sewu urung roh. Daleme iki rong roh. Cara Dadi anu manten iki mbok lurut roke sik. Oleh ora kuwi maksudnya iki jeroane bocah iki ra ro. Urung kenalan. Urung kenalan. Dados lah supaya kenal. Lho, dadi lek bocah lek dike tenanan. Pomone bocah wis serius. Serius dike golek bojo serius. Jaan ning rumah makan masakan restoran masakan Padang cekap nak kula. Dados dilebetaken blek mlebu restoran bleng ngombene apa sik? Ditari. Nggih, ditari. Kowe ngombene apa? Umpamane jus jeruk niku dirabi mboten napa-napa. Masalahe bocahnya sensitif. Oh. Itu kalau jus jeruk. Kalau jus jeruk bocahnya sensitif. Oh. Jadi kalau jus jus jeruk itu bocahnya sensitif. Tapi lah nyuwun jus alpukat. Bocahnya suka kesehatan. Wow. Tapi kalau jus jambu bocahnya pasti romantis. Asik. Tapi kalau masuk rumah makan Padang pesen apa-apa, Dek. Pesen apa-apa njaluke teh tawar utawa banyu putih. Aja dirabi, Dek. Lah sebab kuwi kena kencing manis bocah kuwi dilungkas bongko kuwi. Tenan. Tak ngomongi. Jadi nek aku milih bojo itu gak sah mlebu ning restoran. Lah contone. Delok saka sikil-sikilane. Contone, Dek. Cah wedok kok sikile lencir, ya ta, kuning. Terus lencir kuning kok apa ki anune iki apa ki jenenge tungkae rada ketok bunder. Iki dirabi gak apa-apa. Lah nyapa, Dek? Wanita seperti itu adalah wanita yang sangat gemati. Oh, gemati karo wong lanang iki sayang. Karo wong lanang sayang. Oh iya. Umpamane terus enek cah wedok kok nuwun sewu mlakune semu rada jinjit. Lakune semu rada jinjit ini mlakune le. Oh, ngono kuwi. Dirabi gak apa-apa, Dik. Dirabi gak apa-apa. Wong wedok ngono kuwi pinter nyimpen kayane wong lanang. Oh, berarti lak mlakune ngene iki. Semu rada jinjit. Lah, kayak sapa? Kayak sapa? Kayak bojone apa? Dirabi gak apa-apa. Doyo mangan bakso ngono kae. Pinter nyimpen kayane wong lanang. Oh, gak apa ya. Golek wong wedok kok sikile gedhi, ireng terus wulune akeh. Lha nyapa? Aja mbok rabi. Lah sebab e? Kuwi banci, Dik. Lah alah kok yo ora roh iki antarane banci karo wong wedok apa yo ora. Ya ora roh. Lah mulane kaya bengi iki misalkan bila memandang langit jangan lupa bumi kerja mencari duit. Apa Dek? Kena Dek? Jangan lupa istri. Aku ora dikai ngono jajal genjrengan Mas. G kalau enggak C. Ya kalau enggak cebes pindahin nang ser. Beser no, bocah ki iso ora to nyanyi iso ora? Belum. G Mas, G. Miner. Niki campur sari komplit saking mriko nggih. Komplit saka Ludaya. Namine napa niki? Sanggal Manunggal. Alah. Jeneng apik, Dik? Oh, Serandal Manunggal. Ngapur. Tak pira, Mas? Bila memandang langit jangan lupa bumi kerja mencari duit jangan lupa istri oh sayang bila memandang bulan tentu malam hari lupakan kewajiban berdosakah nanti oh sayang